Jumaan tak jawab apa-apa toh. Mila. Ya apa-apa toh. Kan di. Tak jawab apa-apa toh. Tetapi. Tak jawab apa-apa toh, Mila. Jumaan mah jumaan, jumaan. Kok iso bakul tempo barang kene ngayahi iki lho Pak. Awak iki sayur. Eh iki iki. Sing nek kok ya Allah Mila. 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 Oh masyaallah. Mila. Wa ya Mila wa sofi wa sami. Oh masyaallah Mila. Kira-kira kayak kulkas. Dua lu tak sak menit tak ngene tok anteng ngene tok aku tak jempol aku tak nyimpak to. Halo, alhamdulillah. Kang mun ora kumu ngene ngene kalau ngene ngene. Halo, halo. Aku tak jempol ape. Ayo mulai ri. Jadi Budi Santoso putu lah, putune lah. Putune jalon. Ya Allah, Pak Sugi, aku kita medulanan kayak ini. Alhamdulillah.